Uyainah bin Hasan iki, Uyainah bin Hasan iki salah siji jeneng sahabat. Salah siji jeneng sahabat. Nah, nalika sadurunge lebu Islam, Uyainah iki sadurunge Uyainah lebu Islam. Uyainah saka Bani Mudzar, salah seorang bangsawan dari kabilahnya. Dia datang ke Madinah dengan pakaian kebesaran, pancene wong manung pemimpin suku Uyainah bin Hasan iki. Ajane kepengin ketemu Kanjeng Nabi, kepengin ngrungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Bareng tekan Madinah datang Kanjeng Nabi lagi pinaraan, lagi ngaji bareng kere-kere walek-elek ambune. Abune apa kabeh bangsane ana sapa jenenge Abu Hurairah iku melarat-larat. Sapa meneh Abdullah bin Mas'ud. Bangsa melarat-larat kabeh kan Nabi durung melarat-larat. Oh ya enak iki delok wadul wong elek-elek aku saka kaduane ambune wis ketara ngene. Aku menyadep ame ambek marek iku aku klepeken ngantek semaput piye aku. Terus bunga-bunga Uyainah kanjeng Nabi, aku lajeng panggil jenengan, emang beriki sekedap Uyainah. Lho gini ya, aku rene yang buat tenang, jenengan kumpul tiang wabunir anak kabeh gak tenang. Lho ini aja kepengen kurung ada dawa penjenengan, lho ini cocok aja mlebu Islam, aja ini, tapi jenengan kumpul wong apek-apek gak tenang, aku lajeng marek ya rasa-rasen Uyainah. Niku kan mirerian niku kula tak marang jenengan utawa nek mboten ngoten nggih jenengan nganu lah. Jenengan damelaken panggenan beda. Jenengan pisah antarane kiri-kiri niku kalih wong sing wangi-wangi kaya kula ngeten iki. Ngono Uyainah bin Hasan iki. Ya kan Kanjeng Nabi dipenging karo Quran wae. Oh, surah usah. Ya. Karena pada waktu itu Uyainah bin Hasan ini masih belum masuk Islam. Isi musyrik ya Uyainah ini macak kebesaran ngono nganggo paes-paes wah sing mewah-mewah sing berlebih-lebihan. Kanjeng Nabi dipenging nuruti. Kanjeng Nabi diutus ngendikani marang wong-wong iku iki Quran iki pokoknya kebenaran. Aku ora kok butuh ngubur-ngubur wong kongkon iman ini kebenaran sama pengiran. Wong ne arep iman ya monggo, arep kufur ya sakarepe kono. Ngono. Iki penting iki. Dadi agama iku dudu parpol. Awake dhewe iki ora kok perlombaan golek swara ing dal dakwah iku. Ya. Jadi dakwah Islam iku ora perlombaan golek swara. Dakwah Islam iku ora kok nglumpukno coblosan ora. Wong nglakoni dakwah Islam iku ora kaya wong kampanye ben dadi bupati. Ora. Dakwah Islam pokoke menyampaikan sing bener ngene. Kowe percaya karepmu ora ya wis. Terserah. Jadi ora kena meksa-meksa, ora usah bujo-bujo, ora usah ke mlebu Islam. Engko tak jajak nomi, mbane ngono gak usah. Ora usah ngono. Sampaikan kebenaran begitu saja. Sing kepengin iman ya monggo, ora kelemen ya wis, ngono ae.